apik ya nduk jogete. Iya, iso mak ketuwil-ketuwil. Angel lho nduk joget ngene iki. Lah iya. Wangel. Ya omong anu Mas, apa Pripun? ruang gerake kurang gede, kurang jembar-jembar ngono. Apik jogetane. Iso ketuwil-ketuwil ini angel lho. Ya wong ke pun cupet tangane kok. Ya ajeng ketowel-ketowel nggih dawa. Ya cilik nggih ketuwil-ketuwil. Pripun kabare Mas Ucek? Alhamdulillah macange pangestu panjenengan pinaringan sehat. Alhamdulillah. Senajan to ya dereng diparingi modot, ya alhamdulillah tasih sehat. Lah bendina prayo donga pengen modot. Alah Pak kula donga. Heeh. Donga pirang-pirang taun sebrene ra modot tok. Mboten dikabulke. Ha ning gumun kula bojo jenengan kok iso dhuwur lho gumun kula. Rahayune iki. Nggih niku danten niku adile Gusti Allah. Nggih. Macange. Disyukuri Mas nggih. Nggih kula cukuri kok yen nggih. Cukuri piye? Putrane pinten Mas jenengan? Alhamdulillah kalih. Kalih. Nggih. Nggih. Kalih sinten? Nggih kalih mboke. Nuwun sewu putrane nggih nurun jenengan napa nurun ibu? Nggih nurun kula. Lho. Nurun jenengan? Nurun Mas kula. iki dhuwure ngoten nggih. Dhuwure iki dhuwure nurun mboke napa pake ngoten. Dhuwure nurun kula. Nurun jenengan? Ah, kowe nurun tanggane dikira bojoku demenan. Iya. Nurun kula. Nggih alhamdulillah. Nuwun sewu jenengan nggih sunat, Pak. Pripun? Jenengan nggih sunat, Mas. Barataya. Jenengane pripun to macange? Lho kula niki takon kok mbok menawa kok. Lah wong jenenge wani rabi kok dereng sunat ya. Berarti jenengan sunat to? Iki sunat. Nindakake sunah ing Rasul. Mboten kula niki mbayangke. Napa? Anune sepiro sunat. Nggih, semonten nika macange. Nek sunat kula mboten teng dokter lho, Pak. Lah ning apa pi? Kula sunate mung enten kebon tok. Dipiyekne. Kula pas nguyuh enten kirik liwat swokot niku. Dicokot ke kirik. Cokot ke kirik niku tok. Lah sementing model ngono lah. Sementing model ngoten. Nggih. Nah, jenengan nama asli sesuai KTP sinten? Nggih Ucek Sanusi ngoten. Boten. Sinten niku? Enten ngomah niku kula celukane niku Dion. Dion? Nggih. Hati api men jenenge. Ah nggih. Dion niku tegese kepanjangane kowe nek panjangane enten Dion apa wi? kepanjangane Ngadiono. Alah. Gur Ngadiono kok Bahkan ketok gaul lho. Zaman saiki kok ya ngat ngono ya ora patut. Ya Dion ngono lho. Ben ketok Ngat kan ketok keren. Leling ngono lho. Leling. Ketok keren ngono. Ah iya. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Alhamdulillah. Malih jenengan. Nggih. Nah, Mas Agung. Nggih. Jenengan sering sowan teng Rancang? Alhamdulillah macange Nggih. kula hitung niku teng Rancang mriki. Heeh. Nembe niki. Mosok cedak mung sragen ngono lagi. Nggih nembe niki kula teng nggih. Rancang. Nah. Mas Ucak, Pripun? iki ada sinden 6. Coba ditanjakke ya. Aja dikapake sinden 6. Ya kon nyanyi mosok kon turu. Oh, tak kira ya dipangan po. Duet kali jenengan ngono. Oh, ngaten. Coba iki ditampilke sik. Sik pundi? Genduk Yovika. Nah, iki sik. Nah. Yo. Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti ora? Yovika iki ngagem kaca tinggal iki. Heeh. Kuwi mbokku. Ya Mak Sinah. Ora enek sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jeneng Yovika. Ha iya. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Nah. Oh, sing niki. Ah, ya nduk berdiri disepoti Cah, ya Cah. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Siap Macange, siap. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Mas Uncek niku.
Nek omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya. Siap, siap Oke. macange siap. Ya. Sugeng dalu, Mbak. Yop, Vika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nametin apa? Sing mbok sawangi apa nek jagongan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kalih lambe, Heeh. mripat kalih mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to. Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, Mbak, pun pol, Mbak. Pun pol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyopo kok lagi pedho bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke sing penting. Penting kan rasane. Padahal niku. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki Raine ning kene lho, raine ning kene. iki mosok rai ngono kuwi. Iki ge rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol e. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Mbak, Nggih, dalem. basa nyawang kene. Heeh. Ketok wayu. Wahyu. Mau kok ketok semrawut. Nyepelekake. Wah, Lah dereng ati blangak ngene malah pegel. Kok malah dikira naroda. Anu ora ditebe mawon, Mbak nggih. Oh, lha napa? Blangake gen ra kakehan ngono lho. Lah apa kula tak ngeten. Lah mboten sah. Mboten sah malah disogrok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik. Yo terserah lah. Didik. Didik kena. Dedek. Lek yo kena. Oh nggih, Lek. Lah dik tuwek men lek. Mas, Lah dik tuwek men jek semono mosok celuk lek. yo gak apa-apa biasane ya lek ngono. Jenengan iki kok kaya anu kuning omah to? Napa? Dolanan. Dolanan sing ning omah dolanan Ning apa to, nggonku Pak? ngene-ngene iso di apa jenenge? Pripun? Diputer. Diputer. Heeh. Terus kok? Tek. Terus mlaku. Mlaku. Atak. Anu matur lho, Mbak. Matur nuwun. Wes dikirake boneka. Iya. Itu bopongi. Ini bersama Mbak Yovika Mas Uncek. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawinya mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Babuk. Mah? Enak Saking kok pundi? bisa. Babuk. Bawuk. Nggih. Ngawi apa nek bawuk? Loh, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun ngen kula namine Babuk. Bawuk. Nggih. Kecamatane Padas. Boyo. Kuwi arahe Bawuk iki padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas ngoten. Lah nggih, bawuk padas. Ya. Itu lho. Niku nuwun sewu mboten saru niku nama tempat. Asli niku enten. Asli. Nggih, lah Jenenge jenengan- nggih niku. Nggih, Dusune jenengan- bawuk ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silakan dibuka sendiri nanti lah muncul gambare. Gambare Terpampang nyata. gambar bawuk niku enten. Nggih, enten. Nah, sampean Mas Uncek. Pripun? Buka Google Map, Nggih. dibuka, engko gambare rak ketok nyeremumuh ngono nah. Lho. Kuwi desamu ki ngono apa kuwi? Kok Ya. ketok nyeremumuh ki ora tau Tangga diresiki. dalange mboten ngen kula niku bersih. Weh. Bersih asri. Mosok desamu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh sukete. Mboten rapi wong rajin kerja bakti kok. Oh, gotong royonge Gotong kuat. betul sekali. Ora sik, kuwi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Desa Kota- Bawuk ki. Kartonyono niku ngewetan. Wetan terus Terus ngidul. ngidul Pun. teko desa Bawuk kuwi. Nggih. Umpama aku mampir to. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Pareng mawon. Neng desa Bawuk. Desa Bawuk. Lah iya neng desa Bawuk. Lah kok kleru jenengan kok mampir nang bawukmu lho. Maksudnya Bawuk dusun ngen Desa. kula. Maksudnya neng Bawuk. desa. Nah, ngoten no. Dan jenengan pun dugi mriki mbok pinarak ngen kula teng Bawuk. Emang Mbak, Lah napa? emang isin aku. Isin aku arep mara rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik. Awake lho, awake Wah, cilik. awake lho. cilik. Awake cilik arep rono pekewuh aku. Ya cilik karek getek. Jilat kok kecek.
Lah nggo apa sedalan kucingku nek. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki lho. Rumasane. Oh, satu wil-wil. Wah, kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih. Jomblo. Neng KTP tulisannya apa? Belum kawin. Belum kawin. Lah Belum. nek kae sidenku pikir dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Aneh. Mosok KTP kok kawin terus yo. Kan aneh belum kawin karo kawin kok. Iso kawin terus yo. Kandhani kok. Lah, Engko niku- tekono ngono nek anu. Lah niku kan dodolan. Dodolan wedhus. Dodolan wedhus maksudnya. Oh, dadi wedhuse kawin terus ngono. Ya ya Wah, jan wis ayu, suarane kita apik. Amin. Nah, isih jomblo. Nah iya. Nggih. Ya, Sampeyan muga-muga- umpama duwe bojo niki piye Mas Ucok? Bola tak dol, Pak. Lah tek didol iki piye? Didol. Dol suarane. Oh. Dol suarane. Heeh. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Heeh. Uripku ki ora suwe ketoke. Lah kok Lah kok saged. iso? Ayo genah to, sing lanang we nyelekudis selik, sing wedok ayu. Ha dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi prelek kae. Piye? Oh yo puncake modare kapan yo. Tak pateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Piye to kowe jenenge ora jejodohan kok. Mamar mateni sik. Mbak Yovika nembang. Nggih, nembang napa? Napa larasipun? Mas monggo. Niki wonten panyuwunan menapa mboten? Niki dereng wonten. Monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing mbok seneng iki Nggih. wopo? Ngono. Sing kira-kira menungso ra mudeng ngono apa? Nah, kuwi Yo, kuwi demit kondangan. Kondangan. Nah, sing kira-kira gandrung apa piye ngono? gandrung. Heeh. Napa nggih, Pak? Kalih Manut. jenengan duel kalih jenengan. Duet, Mbak. Duel ora duel. Nek Duel duel apa? iki jotosan. Anu, Pak, amit Piye? nggih, kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku Heeh. cengeng kok. Heeh. Salahe, Dek. Nah, munggah kene tak cekelke. Nah. Waduh mak celingkrik. Aku akar ngulate iki cengeng aku ngene terus. Kene piye nek depok kene? Ben Boten, ketok. boten, mriki Ayo mawon. kene alah. Alah, Ben mriki. pamirsa ben do ngertos ngono ben Anu, ketok. pun mriki Nek- mawon. Nek kono ae. Mriki Iya. mawon. Mengke kualat malah ora iso modot aku. Ora. Ibaratnya kaya wayang lho. Sampean wayang golek ngono. Moh Pak, moh aku yen wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Yen wayang wong kan jogete dhewe, joget Heeh, dhewe. heeh. Wayang kulit kan jogetke tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Iya. Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetke dirogoh kok ngisor. Iya. Dah. Terus sing grogah aku. Sampean mapan no? Dirogoh kuwi, dirogoh kuwi Mbak Yovika. Ya iyalah. Nah, ya tebake. Ki nanti mawon nggih, Pak. Mangga. Mana yen ketemen Tetep apik nang dhuwur tebong sampean. Nah. Gak apik nang kene iki. Nah, kene lho. Nah, ngono lho apik. Apik ta? Lho Bapak. Apik. Api-api jenengan boten ngrasakne. Seneng aku ini. Ah, ngene. Pak, Iki wayang golek terus iki wayang kulit. Anu kula mriku mawon, Pak. Kene ae. Engko Ya, ambrek dang, engko dang, malah. dang, ya kene. Ya, ya, ya. Ya. Wis kaya demit tenan. Sile. Nah, pun ngeten. Ngeten mriku Pak yut-yut nonton. Yut-yut ngono. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Ya, ngene iki wayange. Wayange Nah. limbuk iki. Nah. Nggih, sing ngomong buta iki sinten kok. Dijak omongan limbuke piye? Kersane mriku riyen Kono sik, ya. kemebul. Enake ngrungokne sindarane Mbak Yovika karo udut. Kok nek edik ganti. Oh, joinan. Joinan. Oh, ngoten. Heeh. Angger mak tik Heeh. gentesan. Heeh. Nggih. Ning niki lho, Pak.
ngempet kula iki. Ngempet apa? Panase ra ukur. Lampu karo tengah watt tok. Karo tengah piye? Apa 1500 tok. Karo tengah. Ora apa waduh. Ate lungguh men. Lah pripun? Lah pripun kula ngadeg malah kaya padasan wudu napa pripun? Iki ki wancine salat kok kon wudu ra. Lah ki kula ngeten mawon. Apa aja iso milih? Walah ra ketak madir ngono. Hadir. Ayo dah, Mbak. Ya, dah. Wudu. Tik. Nah. Tik. Aduh, itu. Ya. Tik. Seger rokoke sing Enak. maringi Pak Paryo. Pak Paryo? Heeh, sampurna ambil. Paringan to. Paringan iki. Ulakno ketok seger Lah jenengan. iya, joinan ya. Nggih. Tik. Ora iso jiblok iki. Gak iso. Tanganmu kecilikan. Gak iso jeblok. Tik. Kapan Aduh, udute? Niki terus Pak nembangi. terus nembang karo ngrungokne kok iki. Dan Ger. Tik. Ya. Diketok sik. Ora iso jeglono. Tanganmu kecendhekan lho. Wes, kok. Disembung apa ngono lho ben iso. Ya. Tik. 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 Nggih. Tik. Alah boyak taktik-taktik arep barang. Wah, Tik. arep barang mau taktik-taktik. Jenengan urek kecing kok. Kene lagi ngene wis didik. Dadi diakep riyen lambe dik ngoten. Lah wis lak kedereng kok pengen udut aku kok ya. Wah, pas kowe ra ngedik ki lah. Kesusu lah ngedik. Wah, kowe enak tenan ya. Enak rokok. Ora Seger tuku, ta? ora tuku. Ora kok. tuku wis ditekne ngono. Mbak, Nggih. Ya. didik mboten? Darmane Iki limbuke dicium sik. Dicium sik nang limbuke. Tik. Ora. Wis. Udut, Bu. Tik. Alah. Atur. Nah, Ki padha karo limbuk. Rada cedhake apa? Terus tak ini. Ning dempokmu aja kono. Lah pripun? Iki lho apa kuwi? Oh iya, kowe yo meneng ae to, Bu. Wis lah. Lah karo limbuke dhuwur limbuke. Nah, iya. Apik, Bu. Apik. Ya. Mbak. Nggih. Oh, nggih pun. Wis. Dereng. Apa enek wong cangkeme kene kok metune kono iki lho. Iki klambine sampeyan berang meter ini nek jahit. Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup. Mulake kula mang damelke seragam. Ning apa seragam sing kuning ngenten niki? Lah sing apa? Nggih abang ireng apa Lah nek kuning apa kuning? Lah engko malah disentor wong kok malah. Ih, kuning-kuning kayak wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Bener, Mangsamu Won. sampeyan kak terah darah biru lho. Kok kraton. Ha ta? Ngerti ta? Mboten ya. Sampeyan putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Nggih, Ya. matur nuwun. Bener nang kuning. Nggih, senajan to keraton, Heeh. Yai Slamet. Heeh. Kuwi iki kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letom kuning maleh ngono. Badan. Tik mboten. Ora wis entekno. Ya.
namung sedih Wis mati ya. nambah isang saming hati. Lah salah. Aku seneng aku. Seneng acane. Kaya entuk dolan. Pacane kaget ora seneng orane. Ya ampun, malu grup iki jan kita ora dawa umure. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame joget yang ini ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yofi? Nggih, langsung Vika. ngenteni mawon. Ngenteni. Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan. Ngenteni aku? Tandang mati-mati. Yo aja to. Oh. Ketoke yen aku mati, somben kowe ora layat. Lah mergo Lah sik kono. aja ngono kuwi to. Lho dongake kancane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin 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 ya. Panjang umur. Ha ngenteni kaaturaken. Sumangga agung Rasa. rasa. Yuk, dados. Aku ngenteni tekamu Yo joget. Joget sih. Iya joget. Kene tak cekli sik iki. Nah. Nah. Kayak wayang golek tenan iki. Tapi untuk rokok ora iki. Ye, suarane Mbak Yovika piye? Sip lah. Masih Masuk lah. masuk. Masuk. Suantene sae, yayine ayu. Nah iya. Aku seneng. Sampai ora sampean kok aku barang yo seneng. Lah. Tiba nih. Sampean wetone apa to, Duk? Wetone apa sampean? Ben diitung makku. Ning Wetone apa? Ajeng napa? Kelahiran tahun pinten sampean? Kulo to, Pak? Heeh. Ki jenengan kelahiran Kulo tahun pinten? 2002. 2002. 2002. Wetone Wetone paing. paing Paing niku napa? Jumat. Jumat paing. dinane Selasa. Selasa paing. Selasa paing. Alah, jenengan wetone napa? Aku minggu paing, padha paingi. Oh, ora cocok. Gak cocok. Gak Sampean, cocok. sampean apa? Kula kliwon. Kliwon. Kliwon karo paing Oh, cocok niku. cocok. Cocok. Cocoke. Senajan to kaya Tom and Jerry, Heeh. yen iso ngliwati kuwi godhone, Heeh. kuwi insyaallah uripe bakal mulya. Ngono Heeh. lho yen kliwon karo paing. Lah ning ku yoga ku terus ndongakni sampean ndang modar.
Alah aku modar kok tak cebut bunane no. Ora yen paing iki rekoso, Pak. Rekosone piye? Walah lah, paing iki mesti gualake ra ukur. Kowe ngendikane sih. Yen jaluk ora sadet saknyet kudu. Kudu. Kudu Iya. paing iki kudu. Mboten kula niku lho sabar. Oh, sabar. Halus, mboten ate mencak-mencak. Iya ngomong ngene sabar halus. Wis dadi ndek anak siji. Walah lah wong lanang ra ndek kaya. Walah lah wong wedok plerok ane ra umure. Ha iya. Soale aku Pak karo paing ya. Wah, padha to, Pak. Dadah. Lanjut. Halo, Mbak. Kledang kait teko. Suwok do. Duk Yovika duduk dulu. Nggih, Nah, matur iki nuwun. sampean tak gandengke sinden setengah